Shalom para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Sesarengan malih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara. Dinten Rebo tanggal 19 Agustus 2026. Renungan padinan ing dinten menika kaparingan jejer pasrah kanthi iman. Dene waosan ing dinten menika kapendhet saking Matius bab 8 ayat 1 dumugi ayat 13. Ingkang kawas ayat 2 lan 3 ingkang mekaten. Lah ing kono ana wong budhuken sowan serta sujud marang panjenengane. Unjuke, Gusti, menawi paduka kersa inggih tamtu saged mbirat najis kawula. Gusti Yesus nuli mulung astane demek wong mau sarta ngendika, "Aku kersa mbirata najismu." Padha saknalika kabirat budhuke temahan dadi resik. Ingkang rahayu inggih menika saben tiyang ingkang mirengaken sabdanipun Gusti lan ngestokaken wonten ing salebeting gesangipun. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, nalika Gusti Yesus tumurun saking gunung, kathah tiyang sami nderek panjenenganipun. Ing antawisipun tiang-tiang menika wonten satunggaling tiyang ingkang sakit kusta ingkang nyedhak lan sujud wonten ing ngarsanipun Gusti Yesus. Piyambakipun ngendika mekaten, "Gusti, menawi paduka kersa inggih tamtu saged mbirat najis kawula." Gusti Yesus lajeng nguluraken astanipun demek tiyang menika lan ngendika, "Aku kersa mbirata najismu." Saknalika menika tiyang wau lajeng waras. Ing perangan salajengipun wonten satunggaling perwira ingkang nyuwun pitulungan tumrap abdinipun ingkang nandhang sangsara. Nalika Gusti Yesus badhe rawuh dhateng griyanipun, perwira menika malah ngendika bilih piyambakipun boten pantes nampi rawuhipun Gusti. Cekap kanthi pangandikan kemawon, piyambakipun pitados bilih abdinipun badhe waras. Gusti Yesus nggumun marang imanipun perwira menika. Para sedherek ingkang kinasih, saking waosan menika kita saged sinau bilih iman sejati boten tansah kedah dipun wujudaken kanthi perkawis ingkang ageng. Tiyang ingkang sakit kusta namung matur, "Gusti, menawi paduka kersa." Ukara menika nedahaken iman ingkang pitados lan ugi pasrah dumateng kersanipun Gusti. Makaten ugi perwira inggih gadah iman ingkang luar biasa. Piyambakipun pitados bilih pangandikanipun Gusti Yesus gadah panguwaos. Sanajan Gusti mboten rawuh langsung ing griyanipun. Imanipun mboten gumantung marang menapa ingkang saged dipun tingali, nanging gumantung marang sinten ingkang dipun pitadosi. Kadangkala ing gesang kita kepengin Gusti enggal maringi jawaban miturut pepinginan kita. Nalika pandonga dereng dipun jawab, kadangkala kita dados mangu-mangu. Nanging ing Matius 8 ngelingaken kita bilih iman menika tegesipun pitados dumateng Gusti. Sanajan kita dereng mangertos kados pundi Gusti badhe nyambut damel ing gesang kita. Gusti Yesus mboten nate nglirwakaken sinten kemawon ingkang madhep Gusti kanthi iman. Panjenenganipun mirsani kawontenan kita, mirsani kasangsaran kita, lan ugi mirsani iman kita. Kadangkala jawabanipun Gusti boten kados ingkang kita arep-arepaken, nanging kita saged pitados bilih kersanipun Gusti tansah sae lan kebak katresnan. Ing dinten menika sumangga kita sinau ngaturaken pandonga kanthi manah ingkang andhap asor.
Lan nalika kita sampun ndedonga, sumangga kita sinau pasrah kanthi iman. Kita mboten kedah tansah mangertos rancanganipun Gusti, nanging kita saged tansah pitados dumateng panjenenganipun. Mboten namung nalika kita nandhang kasisahan, nanging ugi nalika gesang kita lancar, iman kedah tetep dados dasar gesang kita. Amargi Gusti Yesus menika Gusti ingkang gadah panguwaos ngungkuli saben perkawis ing gesang kita. Sumangga kita ndedonga. Gusti Yesus ingkang Maha Asih, matur nuwun Duh Gusti, awit paduka tansah nunggil kalian kawula. Kawula ngakeni bilih asring kawula gadah rasa mangu-mangu nalika ngadepi perkawis ingkang awrat. Kawula nyuwun paringana kawula iman kados tiyang kusta lan perwira ingkang wonten ing waosan dinten menika. Mugi paduka mitulungi kawula supados tansah pitados dumateng pangandikan lan panguwaos paduka. Mugi paduka memulang kawula supados saged pasrah dumateng kersa paduka. Sanajan kawula dereng mangertos ingkang badhe paduka parengaken ing gesang kawula. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek mekaten renungan patinan ing dinten menika. Mugi Gusti tansah paring berkah. Amin.